Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita saking kelompok sekawan badhe damel tiwul. Tepangaken nami kula Mauli Sofia, absen sedasa. Tepangaken kula Musa Salsabil Tahira, absen 17. Tepangaken nami kula Nisrina Halimatus El Saida, absen 16. Tepangaken nami kula Natasha Fitri, absen kalih. Sejarah tiwul. Tiwul yaiku panganan tradisional. Sejarah tiwul. Tiwul yaiku panganan tradisional Indonesia sing biyen dadi panganan pokok pengganti sega. Tiwul digawe saka yaiku tela sing wis garing utawa gaplek. Isih akeh warga saka Tratah, Wonogiri, Rembang, Gunung Kidul, Pacitan lan Blitar. Sing saiki konsumsi tiwul senajan wis ora dadi panganan pokok maneh. Ora dingerteni persis kapan tiwul diwiwiti. Nanging tiwul dadi panganan pokok kanggo umume wong Jawa nalika jaman kolonial Jepang. Ing wektu iku bahan pangan sing prayoga kayata beras angel banget diolahake lan ora bisa dituku. Pungkasane wong golek panganan liyane kanggo nganti beras. Singkong duweni kalori sing luwih murah tinimbang beras nanging luwih akeh serat saéngga bisa ngisoni sampeyan nganti suwe. Masa iki isih akeh sing dodol glepung singkong utawa glepung tiwul ing pasar. Bisa uga glepung tapioka yen arep gawe dadi sejarahe tiwul. Tiwul luwih enak yen ditambahi klapa parut. Bisa disiapake kanthi nambah ulas titik yen pengin gurih, utawa ditambahake gula yen pengin dadi cemilan sing manis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.